Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Hadratul muhtaramin panjenenganipun para alim, Rama Kyai Bunyai ingkang kawula bekteni, para sepuh bini sepuh, aji sepuh ingkang dat sinuba ing pambuja so ingkang pantes sinungkeman ing satu kawula bekteni, para pangarsaning negari ingkang satu berbudi dharma ugi sangyaning para rawuh kakung sumawana putri boten wonten ingkang kawiji-wiji. Ngaturi kawuningan bilih sampun titi wanjenipun pinanganten badhe ngadani adicara panggih. Kula ingkang pinitados hamandul lumampahing tata upacara panggih. Sepisan nyuwun donga pangestu dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi lumampahing adicara menika mangke lumampah kanthi rancak wilujeng tanpa pambeng awit saking rahmating Allah Subhanahu wa taala. Pambagya Yuwana pamriyarja sampun wangsul wangsul kadhawaken kalian Mas Tumin. Pramila kula minangka sulih sarira saking kagungan dalem namung mawantu-wantu nyuwun donga pangestu saking panjenengan puja puji astawa ingkang tumuju dhumateng Syatmaja pinanganten kekalih. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan. Dados sedherekipun bebrayan kang sakinah mawaddah warahmah. Bagyol moyo ayam tentrem guyub rukun ngantos dumugi kaken-kaken nene. Nuwun inggih perlu kapuningan bilih kalenggahan menika ingkang nderek njangkepi panggihipun Syatmaja pinanganten menika perlu kapuningan bilih dekorasi pinanganten. Dados tunggal kalian pangrengga busana pamulas wadana juru pamucitra menika saking panjenenganipun Mas Andi Sevan ingkang mijil saking tlatah Ndangga. Fotografi menika saking Chef Grab mijil saking tlatah Pulimbendo. Shooting menika saking Tricolor Mas Handit CS. Dene pujangga menika mangke sang tuanggana dipun sarirani dening panjenenganipun Bapak Jumadi. Pranata adicara lumampahing adicara panggih kula piyambak nggih Geni Jantosa. Nuwun inggih ingkang kabahargya ingkang satu mangun suka basuki ingkang dawuhaken nuwun inggih putra putri sang panjenenganipun Ibu Warsitah ingkang sesilih Roro Ayu Yuyun Kartika ing sampun winengkuing kakung kang mijil saking tlatah Gemiring Tawing Munjungan. Putra Jalu saking panjenenganipun Bapak tukiran Ibu Suharti ingkang Tinggaran Bagus Tatak Dwi Santosa. Leresipun Bu Suharti Mas Tumin mboten Suwartati nggih. Leresipun Bu Suharti nggih. Kula wau dipun wekas kalian pinanganten kakung nggih. Mila saking menika Oba Arampe Burna sesaji pangging pinanganten sampun katata katiti dening juru pangrengga busana sampun kagelar kababar Sinjang Sidomukti Linimekan Mori Pethak. Sinartan kabeberan wujudipun tilam lampus kloso pandan. Bokor kencana ingkang isi toya wening miwah sekar triwarna boten kantun siwur kencana miwah kendi pertala ingkang isi toya wening. Sawetawis ngrantos panjenenganipun Keng Rama saking pinanganten kakung ing taksih gantos busana. Pramila saking menika sepisan malih Bapak Ibu
kula nyuwunaken donga pangestu saking panjenengan mugi-mugi anggenipun Ibu Warsitah miwaha Kang putra putri gendhek Yuyun Kartika yang sampun kawengku dening Nak Mas Tatak Dwi Santosa awit jinurung donga pangestu saking panjenengan mugi dadosa bebrayan ingkang hayu hayem miwah hayom slamet wilujeng boten wonten pambeng dadosa bebrayan ingkang bagya mulya. Dan pangapunten Mas Koko sak kanca nggih niki mangke nek kurang dumas iki nek dumas. Saged to? Bisa nggih los inggih. Ngaturi sugeng rawuh dhumateng para kadang pisan ingkang katemben rawuh saha para tamu ingkang sinedhan sugeng pinarak wonten ing sasana ing sampun pun samapnaken ginamung kemawon mawantu-wantu panjenenganipun Ibu Warsitah nyuwun gunging samudra pangsami apabila anggenipun nampi rawuh panjenengan saking aruh gupuh lungguh sasuguh menika wonten ingkang kirang meranani penggalih nggih awit saking kawontenan papan ingkang makaten kala wau kula pitados bilih panjenengan longgar penggalihipun paring pangapunten dhumateng panjenenganipun Ibu Warsitah sekeluarga. Kados pundi Bapak Brujangga sampun samapta. Dugi dhumateng ingkang kepareng mangke mangarsani pinanganten putri hanganti dhateng sasana panggih menika mangke badhepun pratitisaken dening panjenenganipun Ibu Sri Wahyuni. Pinanganten kakung mangke badhe kekandhi dening Sang Pujangga ingkang piniji inggih panjenenganipun Bapak Jumadi. Nuwun dhumateng panjenenganipun Juru Pita Swara. Ketinggalipun sampun samapta pinanganten kekalih ingin badhe nindakaken tata upacara panggih. Kula suwun dipun ungalaken lancaran kodhok ngorek laras pelok padhet barang. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Kandi sesanti rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Lamat kapireng swantenipun gongsa Lukana ingkang munya ing awang-awang ngumandang ungling lancaran kodhok ngorek laras pelok padhet barang. Ana teja mancara saking Hantariksa Sumarot Hanyarati pahargyan agung kang kababar wonten dalem Ibu Warsitah. Ning jabane tangan to. Saya cetha saya ngalela soroting kanang teja. Lah punika tejaning sapoja pinanganten putri ingkang mijil saking sasana busana. Inggih mijil saking sasana Tepas Wangi. Sasana ngarani papan Tepas Wangi panggonan busana.
pinanganten putra ngagem busana ingkang angimba busananing Prameswarinata. Baludra cemeng rinenda benang rukmi akekalung mlathi rinuci. Aja cunduk mentul kang katuping sampun mendat kula jero panyayah. Jejaka ngawe-awe marang pacare. Wurinura pinanganten putrana kenya tanggung kalih cacahipun ingkang sulistya ing warna karengga ing busana. Lah punika ingkang sinebat putri Domas ingkang dipun sarirani dening Genduk Vanessa saha Genduk Desinta. Ugi ingkang pinitados angembani wujuding Sekar Kalpataru Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ya sinebut kembar mayang. Dikurangi titik mas, volumenya dikurangi titik mas. Salajengipun kuping menyaramawa Prabowo kentar-kentar wino Gondoro Widya babar Tejowayo. Mbak, langsung ini. Tuhun kote jateng sampun pinanganten kakung kami saking sasana tawernan. Arsa tumujing sasana panggih. Kapratilisaken kakanthi dening Sang Pujung ingkang piniji inggih engko panjenenganipun Bapa Jumadi. Lun-lunan den lumaksana pinanganten kakung ingkang pranata agem sasana kasarian ingkang andayani saya nambahi men kebagusane. Saya caket saya celak saya ceklok rokongan saya ngalilo. Terus duduk kirgian kanthi nuju. Untuk memesan pinanganten kawis dalang gatal. Gagapan kang dumadi saking surga kang temurose ingkang suwargan alawi. Suruh rokongan weruh temurose ingkang sejati sejati temurose. Suruh aja lereng nggone podangan karo. Tinting langsung sumandanang wae saking tenang suwangar rami kaiket ing katresnan. Iki pinanganten kakung miwah putri kita katakan astanipun dening Sang Pujangga. Kepala Sang Pujangga kamat dadar mantra kakang wijayangan. Donga kakang bahagia. Donga kakang mulya. Donga kamanunggalan ing katresnan. Wedaring japa babaring mantra tumandukaken dhateng Sang Pujangga kalih. Ing panggon mugi den ora mangkon beratan tansah manggih ayem ketenteng. Bagya mulya krupun ing salami. Amaripun Sang Pujangga dene lamrate sesaken Wedaring Pujangga mantra kalajengaken adicara wiwiji dadi. Sang Pujangga ngenten yo napan Pujangga nganti uga. Budaya tinggal anak pimpin tidak roh cacah basa sawo. Ora paham daya yang percaya nang anti guru. Daya yang percaya nang nalar. Ini usaha lo. Ini dene orang budaya akan mandiri. Ingkang sasar sampun boten dados boten repot sayaning ora saha ibu. Cocokan tenanas garwa kinasih Sang Pujangga pinanganten putri. Yo siji sampun ingkang kakung lah menika ingkang dipun wastani adicara Ranu Pada. Ranu tegese banyu pada suku. Dadi sajane suku kurang kakung ing tata lair. Hati biji sampeyan iki batos nuwun dhateng Gusti kang karya jagat. Mugi icala sukerta sukertanipun icala suker sakitipun ribet warinipun. Satemah dina mangun bebrayan tansah manggih tulus mulya jiwana ing salaminya. Bakal terus siji
supunipun ingkang kakung pinanganten putri sumu kemeng kaping 3 kecelakaan garwa bektinipun ganteng kang garwa nasib Tujuh kandhas sampun panganten putri pinanganten kakung tumungten jumeneng jajar jumeneng jajar sumangking pinanganten kekalih ing samangke kalajengaken titi upacara saklajengipun nuwun inggih adicara junjung derajat ing adicara menika minangka sarana nuwun dhateng asepipun Gusti mugi pinanganten kekalih pikantuk derajat pangkat ingkang inggil kalengganing kang mulya kanthi kakubengaken kaping 3 Mestanipun kembar mayange melu mubeng karanten nggih panggenanipun menika boten cekap cukup mantene mawon nggih. Ingkang pinijian ngembani kembar mayang kakung Sadra kembar nggih Prati Manggala Sang Manggala Yuda menika kasarira dening Tuli Alvino kaliyan Tuli Ega. Adicara junjung derajat sampun paripurna tumapak elaksane adicara saklajengipun menawi nggih lajengaken liru kembar mayang papadanan inggih panganten kalih sampun kalareng sangat pilgaip pinggiwangan manono pangan pilgaip Gusti ingkang Maha Kawasa wis nampi pahyuning jodoh wahyuning para prami ugi dados jodoh ingkang sejati sejatining jodoh mangke tumamak bapak ing Mapada bapak satane toko upacara sindur bayang kare inggih perhubungan piranten kekalih kasindur siningepan sindur ingkang wani abrit lan patak Romo mapan wonten kajeng kaliyan pengojo sindur iki wonten ing katihaman tapi dhateng putra kekalih lulunan kirahangan iki tumuju marang sasana Palenggan Renenggo tidak sajangka ngendikan saking Mahanggo tinutur sampun ngantos singlar saking uger anggering kautaman sampun dumugi uyane kang tinuju sampun dumugi sasana Palenggan imake badhe kalajengan dicara pangkon Kang Rama ingkang nyuli sarira inggih menika rakanipun pinanganten putri piyambakipun Mas Wahyudi ingkang kepareng badhe amangku pinanganten kekalih menika ingkang winastana dicara bobot timbang putra kakung pinangkun sisih kanan putra putih pinangkun sisih kiri dipun rasaken menggah sepinten to boboting pinanganten kekalih tetelo renaosaken boten wonten bentenipun tan wonten gesehipun sami bobotipun mertandani bilih sasampunipun Nak Mas Tatak Dwi Santosa kabundhut putra mantu dening penyanipun Ibu Warsitoh mboten badhepun benten-benten nanggenipun paring panggula wentah wewarah mewah sesurah
kaanggep putra piyambak kadidiring kamlinaraken saking setunggal guwa garba. Sami kalajengaken acara panjenjuru pinanten kakang putra kamlinaraken wonten sasana panganggaring rinengga dening sesusuipun kakang inggih menika Mas Wahyu Dadi. Kang pinaringan Joko Titimbul. Tubaken rai kali inggih medhayaning Joko Sengkang Raka ugi dados sarana andayani kapermangan anggenipun mangkun Bali Wisma. Dipun kanthi ndherekaken acara tatanen jero kajengaken acara Mama Pasisan. Dipun ngundangkan Mama Pasisan monggo Mas Mahisi sekalian berwarsa. Pertemuan jujuran saking Palenggan hamapak kadang pisan kadang tiri manjing wonten sasana Palenggan kang sampun cumawis. Sampun pinanggih ingkang den upadi nggih kadang pisan kinasih panjenenganipun Bapak Tukiran Ibu Suharti ingkang pidalem puntering kegemiring munjungan sami amangka asto anjawab asto katakan dene kakandangan petetan anggenipun sami memitra lumantar dawuhipun ingkang putra ugi dados kakang Siwawedi mamangga cipta rasa lawan rasane didelok ngomongi bateng putra kalih sajarane lumaman saning Gusti ingkang akarya jagat mugi gegayanipun ingkang putra jubuh kang kinayuh lestari kang kesti semboten kang siledya jajak jejeg jumujuk ingkang cilangka sampun pareng pilah lenggang sasana pinanci mangke kalajengaken adicara kacar kucur pasrah kaya dana kaya ingkang ladi panjenenganipun Sang Pangrengga Busana Juru Pamucitra Pamulas Wadana Ibu Sri Wahyuni Raden Kakundya hamaringaken wujuding kaya kacar kucur sidara wesi wancur yen wong rasa dadasi sedulur kacang awak sasabar kawon kuwian sasana sosok lho apa-apa bakal kang kawon asih tapi tan ana ingkang cicil minangka pepenget mewah perlawan kakang kula ini anggadhahi kewajiban mendapatkan wong asih sepisan angayani kaping kalih angayani kaping 3 angayani Semoga pinangan terus sampai paring pun asih tumuli sinten kali sesititi ngati ati Wong sawetara nampi mangke badhe katitipan kapipados saged kang ibu. Ilo saking Palenggan hamasahaken hanitipan kasayanipun pinanganten kangkung dhateng Rasa Ibu. Ibu Rama kula titip dhateng panjenengan menika kaya anggenipun makarya garwa kula Kang Mas Tatak Dwi Santosa. Ibu
kula pitadosaken dhateng panjenengan kasimpun ing binjang sawanci kula betahaken kula badhe matur wonten ngarsanipun ibu bingah rasa sanana ngantos kumpul-kumpul kang ana menika tumesih kangkon manakaya mucura paripurna cicak cancang kalajengan acara tunggul Jawa Ndrawina inggih sebabar walimah putri Mas Kali ingkang badhe leladi dipun sapa jenengan kalih kenya tanggung cacah kelingkang sulis ing parma karo nggeng busana najan yuswa maksih uda parandene hangentasi karya duk nalika sinaraya lelados daripun pinanganten kekalih lun-lunan dene lumaksana dupi wis prapta sak ngajengipun pinanganten kekalih kepareng lenggah jajar sumanding kanthi anyangga wujuding sekul unar inggih sekul jenar sega kuning cineplok campur lawuh daging tigan serundeng kalopo tomat lan sakwernane pinanganten kekalih giyo nindakaken adicara dulangan kekalih pun mundhut sendok tangan kiwa njamil janggut tangan tengen dulang tutuk lagi Mbak, satu kali lagi mekaten sesuk trasipun dene romangun bebrayan manunggaling cipta rasa budi lan karsa inggih awit saking dayaning wahyuning jodho wahyuning pala prami awit saking paring Gusti kang sampun pareng hangampilaken gaiping Hyang Manon dipun ambali makaping kaping dene sami nindakaken dulangan dipun kedhapi dipun rasaken pranyata rasing sekul jenar estu eca sanget tur lawuhe kumplit ndok datar minangka perlambang gesang menika sambung sinambung hidup itu berkesinambungan ndok lahir dadi pitik dadi babon ngendhok malih ndok netes dadi pitik malih nika gegambaranipun gesang ingkang sambung sinambung hidup yang berkesinambungan mila yen nampa pitakon ndok karo pitik dhisik pundi angel jawabane srundeng kalopo minangka perlambang pagesanganing manungsa saged migunani samukawisipun kados dene kalopo wiwit saking gelugonipun blarakipun manggaripun januripun deganipun kelapanipun sedaya piguna pramila dipun gambaraken wonten ing sarundeng kalopo imangke sampun paripurna dene sami amboga kalajengaken ngunjuk tirta piye banyune werane piye waduh urin biasane iki banyu bening sok nyandra sok bingung nggih ngunjuk tirta urin banyu urin ndak boleh banyu urin nggih sejatosipun menika tirta wening namung cinampuran warni kuning tirta wis ngarani banyu wening wis ngarani tirta wening kang badhe sinesepan pinanganten kekalih Mergo minangka perlambang leluhur dhateng asasen Gusti mugi-mugi tansah antuk kawelinganing ing penggalih ing wasasan lubeting toya ingkang sinesepan kala warteng sinubari rumus parwardoyo andayana rasa ajeng ayem sasabar drona legowo amane apa pasrah marang wasane Gusti kang bojo jagat
Toyo jelas sesaman bareng-bareng temen apa dari galas yen tunggil lan ana gelas wong jejejuan iki pamujine dadi sepisan wae aja nganti kleru pamane wong dadi mamaten kuwi kesaralah terusnya lah sing penting sepisan dadi kaya nibake pusaka jumepret saka kendheng kudu pas marang lisane nuwun inggih sampun titipur ning gati dene sami angunjuk tirta kuning kawijene kemangke tumunten kalajengaken adicara sungkeman. Sang Juru Pangrenga Busana badhe maratisaken laksitaning tata pacara sungkem pinanganten putri lan pinanganten kakung ya jumeneng sing panganggan pinanganten putri alos lepas khusus sakatipun ingkang kakung gambaran ingkang kagem sami dipun lepas tersisa sadari dilepas lingkungan sosok lepas gambaran gambaran kekalipun lumampah akekanten asta panggih langkung rumiyin pinur wakam saking sungkemipun pinanganten putri dhateng kang garwa kinasih lenggah amari kelu tumungkul Kanang Padana sumungkem munjupaken asta kekalih wonten ngarsanipun kang garwa Kang Mas sungkem pangabektiku atur marang panjenengan Kang Mas pinangan aku ora jawab ning titin banget anggone napa sumekaken garwa kinasih becak anggone sukses manipun iki mangke tujuh dhateng sarana sasa ibu tumunten gamare kelu tumunten Kanang Padana asta kalih sumunten wonten ing jejengkunipun Rama Ibu Rama Ibu Suwangun ingkang sepindah ngaturaken sumrem pangabekti kaping kalih nyuwun donga pangestu anggen kula bebrayan ingkang garwa kula katutunan ana kajesaning ingkang bagya saking mawaddah warahmah dene jangkepipun kaping 3 Rama Ibu kula nyuwun pangestu sampun pangsam kathah rawananku ini kula masih kabupong dening panjenengan kula tahanan sedasa kadang kula damel tujuane kula susu anda terus akan cuanipun penggalipun Rama Ibu ilmu nyuwun pangapunten Ibu Rama kamulyan kembeng-kembeng kanang kang Susara sasi lumampah wonten kalih eling donanan wasih kinandhut wonten ing padaran dangunipun Sangang Candra
sedasa hari ingkang tetep rasa sakti dewasa saged jojo jatuh karamanipun Wirawos sumetes karamespa wonten pepangkonipun kasrating damar muruk ingkang gilir gumanti pating kalip Tirtaletra ingkang katingal panyayah Kartika silih pernah emangke gantos badhe ngaraspada wonten ngarsanipun Rama saha Ibu ingkang saking dalem munjungan piyambakipun Bapa Tukiran saha Ibu Suharti. Rama saha Ibu namung paring pepenget miwah pandonga ingkang cinitra wonten ing ukaraning Sekar sarta kateng ukaranipun. Pamujiku mring sira kekalih anggelira mangkon Rama atuta ing saklamine tono tukar tansah eling sabarang kardi jiwa lali den manembah mring Hyang Maha Luhur mugi den ira Rama atutu mangkaning ngakini Raja salah nyo aku kang setya satu ora siap-siap iki wis jen lek kene nembang iki ora toto-toto nggih mboten napa-napa mboten napa merga panjenengan aku ngerti mambengi karipan sapa parmen saking terus dina iki dipecah dadi 3 grup ada bala musika ada koko ada Indra elektronik. Iya, napa-napa pangapunten. Surasita pelanggan. Paripurna dene nindakaken adicara sungkeman pinanganten kekalih sampun wangsul ing papan sekawit. Monggo pusaka ingkang raka di agremke malih. Oleh mes saya kira diagem malih rata-rata niku bumi saiki tinggal meneh sampun kagem malih wujuding musaka miwah sampun kagem malih wujuding gambaran kibake kadibari kawas ngeten kedah foto kaliyan Rama saha Ibu pun keparenga langkung rumiyin Ibu Warsitoh saha Kang Raka Mas Wahyudi tedak peta serengan kalian pinanganten kalih ingkang kapretisaken dening subgraf fotografi saking tlatah Pulembenda syuting audio menika saking Mas Handi Tri Color Studio Ndongko. Kula suwun keluarga agung saking Munjungan ingkang badhe foto sarengan pinanganten
keparenga kula kaparingana cathetanipun urut-urutanipun mangke badhe kula wasaken kula aturaken wonten ngarsa panjenengan. Pados rancak laksitaning adicara foto sesarengan. Nggih. Rengeng menika langsung saking Koko Elektron campur sari. Yen nduk adicara foto iki diparingi lelagon siji wae, mari foto-foto mengko terus adicara lung tinampi. Dijumbuhake karo swasana lung tinampi pinanganten kekalih. Dijumbuhake karo swasana. Kasetyan katresnani pinanganten sah manunggal dadi sawiji. Manunggal dadi sawiji. Dandang kula sidhasih mawon setya tuhu enak. Anjar. Nano. Aku kang setya satu. Pokoknya nggih pandu karo Mas Tomin rame-rame. Nggih. Engko kurang rame drame iki jeler-jeler iki ngono. Manu monggo Bapak Ibu kalian ngadapi pasugatan kula ngarsa panjenengan kanthi mardu marganing penggalih. Monggo. Mugianto berkahe widi Ladyanana gedhening pacoban kasetyan ora bakal luntur. Pancen wong bebrayan mono ibarate kekayon. Saya dhuwur tendangane angin saya kuat saya rasa. Ning aja nganti pukles. Aja nganti pukles. Wong rumah tangga mesti pikantuk pacoban. Monggo sami dipun dongaaken kanthi barakallahu laka wa baraka ngalika wa jamanga bainahuma fi khair.
Semoga Allah memberikan berkah kepada keduanya dan selalu dipertemukan dalam keadaan baik dan tentram. Allahumma amin ya robbal alamin. Mangke foto saking keluarga Munjungan. Sumangga ngaten dipun rumiyin-aken menapa lung tinampi rumiyin, Pak. Foto-foto. Ulung tinampi nggih kula nderek kersanipun Bapak Tukiran. Nuwun nggih Bapak Ibu laksitaning tata upacara panggih para madjawasana sampun paripurna. Mangke kalajengaken lumebet wonten adicara ingkang kalih nuwun nggih adicara lung tinampi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Hadratal muhtarimin penyanipun Rama Kyai, Ibu Nyai, para alim ingkang satuhu sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka tuntunaning sagung dumadi ingkang dhat kawula beteni para sepuh pinisepuh aji sepuh ingkang satuhu pantes sinungkeman so ingkang tansah sinuba ing pamboja ingkang dhat kawula beteni ugi mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Tukiran sekalian Ibu minggahipun para penderek saking tlatah ngimiring Munjungan ingkang dhat sinuba ing Sukarahayu yanipun Ibu Warsitoh sekeluarga ingkang dhat sinuba ing Sukabasuki para tamu agung kakung putri ingkang dhat sinedhan saha sedayanipun boten wonten ingkang kawiji ingkang kawula hormati. Nuwun mradhapa saking keparingipun Bapak Ibu Warsitah kanggan menika kula pingin kados pinderih hangaturaken laksitaning tata upacara lung tinampi ing sampun rinantam mrinakit ingkang mangke badhe kula waosaken urutanipun. Namung langkung rumiyin Bapak Ibu sapa lenggah. Monggo saderengipun kita sami ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit saking agenging rahmat taufik hidayah inayah. Mugi kasarasan kawilujengan kabahagiaan mewah katentreman kamulyan tansah sumandha sumandang kajiwa kasarira dening kita sedaya awit agenging barokah sangenipun Allah barokah ingkang maslahah fidini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat dan salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing tansah kita antu-antu syafaatipun lan mugi kita dipunaken ana minangka umatipun sehingga syafaatipun lumuntur kaparingaken dumateng kita wiwit wonten ing donya dumugi benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Wilujeng siang mugi karhayon tansah kaparingaken dumateng kita sedaya. Bapak Ibu pulenggah ing dhat kawula hormati. Nuwun inggih rerantaman adicara ing sampun kaserat ingkang angka sepisan purwaka tawi pambuka. Ndungkap ingkang angka kalih. Nuwun inggih sabda pangandika tanggap wacana dawuh pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Tukiran utawi kang hanyuli. Salajengipun lumebet wonten ing adicara atur panampi pasrah saking panjenenganipun Ibu Warsitoh utawi ingkang sulih sarira kalajengaken adicara penutup saha waosan hastungkara puja utawi waosan doa. Mekaten menggah rerantaman ing adicara ingkang kaserat pramila saking menika monggo Bapak Ibu kita wiwiti kita purwani adicara lung tinampi menika kanthi waosan humul kitab. Mugi-mugi lumampah adicara tansah slamet wilujeng ingkang tanpa pambeng rahayu tanpa rubeda setunggal menapa. Liridho ilahi wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
Allahumma Fatihah. Salajengipun tanggap wacana dawuh pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapa Tukiran utawi ingkang sulih sarira sasana pamedhar sabda kawula aturaken wonten ngarsa panjenengan sak merdikanipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, bapak yang kula hormati, para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang milya mliginipun Ibu Warasitah dalasan sagunging keluarga ingkang kula hormati. Jarinipun Bapak Tukiran dalasan Ibu Suwarti tuwin sagunging penderek saking munjungan ingkang bagya mulya sumrambahipun hadirin wal hadirat rahimakumullah. Puji syukur alhamdulillah monggo kita aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan nikmatipun ingkang sehingga wonten ing siang menika kita sami saged hadir wonten ing menika majelis dalam rangka nderek mangahi bagya panggihipun kaki saha nini kemanten kanthi kawontenan wilujeng tanpa manggih rubeda setunggal menapa. Shalawat salam kuncut dhateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ingkang salajengipun kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sami minangkani talangi atur saking putripun Bapak Tukiran dalasan Ibu Suwarti keluarga tuwin sagunging pangobyong saking munjungan. Ingkang pertama hangaturaken bilih sowan kula lampah kula wiwit munjungan prapteng wonten ing dalem mriki berkah donga pangestu panjenengan sak margi-margi tansah pinaringan slamet rahayu wilujeng tanpa manggih rubeda setunggal menapa. Sakunduripun pandonga saking Pak Tukiran dalasan Ibu Suwarti sedherekaken saha sedherek mugi-mugi anggenipun kagungan hajat Ibu Wasitah Purwa Madya Wasana kados ngriwedani ing sampekala. Salajengipun sampunipun kula sowan wonten iki matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene menapa sowan kula sak rombongan sampun dipun paringi pahormatan ingkang awujud papan pinarakan ingkang sekeca ugi pasugatan ingkang miraos. Namung kuciwanipun Ibu Wasitah kula dalasan rombongan saking munjungan mboten saged caos imbalan menapa-menapa namung kala wau sekedar sanggan saking sekedhik mugi kagem panjenengan mugi katampi kanthi lega legawan manah. Namung ndongaaken mugi-mugi pahormatan panjenengan pasugatan ingkang sampun kaaturaken dhateng kula salungan binjing dening Allah dipun paringana biwales ingkang langkung sae teriring doa jazakumullahu ahsanal jaza amin ya mujibas sairin. Hadirin ingkang kula hormati, salajengipun minangkani sesulih saking Bapak Tukiran dan Ibu Suwarti ingkang pertama ngaturaken salam taklim kagem panjenenganipun Ibu Warasitah sekeluarga kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalih sowan kula sarombongan saperlu netut wutat utawi angobyongi lumarapipun kaki kemanten kan insyaallah kala wingi sonten sampun kasowanaken iki wau dalu nggih sampun gurung yini lampah. Lah kula sarombongan tut wuntat wonten ing saperlu anyekseni sekaligus maknani bagya panggihipun kaki son kemanten. Kanthi mekaten sak sampunipun kaki kemanten kasowanaken
kula kaamanat hamasrahaken kaki kemanten dhateng Ibu Warsitah utaminipun dhateng nini kemanten kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Kaki kemanten menika nak tatak dewi santosa sak wetahipun kula pasrahaken dumateng Ibu Warsitah dalasan keluarga khususon dumateng kemanten putri. Mugi katampiya kanthi renaning panggalih. Namung perlu dipun mangertosi Bapak Ibu Warsitah bilih nak tatak menika senajan to ketinggalipun sampun dewasa cukup usianipun sampun ugi mah wayahipun mangsa pun omah-omah. Cuma kelanten menika pengalaman pertama tentu kemawon bab terkait kalian rumah tangga taksih nul brudul. Kanthi mekaten panjuwun saking Bapak Tukiran Dalasan Ibu Suwarti, Ibu Warsitah kersa paring pitutur ular-ular mrih nggenipun bangun baliwis mangkang putra saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sak wetahipun kula borongaken Ibu Warsitah dados pundi panggulondahipun. Hadine kang hormati salajengipun sak paripurnaning acara menika kula dalasan sedaya pangobyong saking munjungan kepareng nyuwun pamit senajan kala wau sak jatosipun sampun wonten ingkang wangsul rumiyin ranten nggih rawuh mriki wonten namung ting slendhit wonten Pak Tuhan wonten sing rumiyin lampah pramila saking menika ingkang perlu saklaminipun kula dalasan rombongan cumondhok wonten ing dalem mriki ambok bilih wonten sarusipune wonten bab-bab ingkang sajak mboten nyekecaken dhateng panggalih panjenengan lumantar kula ingkang kaamat matur namung saged nyuwun agunging sih samudra pangaksami sakathah-kathahipun. Sak wangsul kula mangke kula namung ndongaaken mugi-mugi anggenipun kagungan hajat Ibu Warsitah Purwamadya wasana kalis ing lebida ing sami kula lan kula ugi nyuwun donga panjenengan mugi lampah kula wiwit dalem ngriki ngrantos dugi gubuk kula piyambak-piyambak slamet mboten wonten alangan sedaya menapa. Kula bilih ngaten ingkang saged kula aturaken sedaya keklan ing pun akhiripun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatak tetek tuk putus titi toto ukaraning dawuh ing sampun kababar. Salajengipun nuwun inggih atur panampi pasrah saking yanipun Ibu Warsitah ing badhe dipun sarirani kaliyan panjenenganipun Mas Jayat. Pramila saking menika sumangga sasana kawula aturaken wangsul panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'dah. Hadratul kiram dumateng para alim ulama para kiai ingkang tansah kawula ta'dhimaken, para sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang saduhu sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi saha kinabekten dumateng para pangban-pangbating praja satirane negari pinangka dados pandam-pandhanging kawula dasih ingkang tansah kinurmatan dumateng panjenenganipun Bapak Tukiran saha Ibu Suharti ingkang tansah kula hormati ugi sedaya kadang besan sutresna saking tlatah Munjungan ingkang tansah kinurmatan boten kesupen kemanten sarimbit ingkang saduhu bagya mulya
para bapak ibu sahyaning pirawuh ingkang saduh dahat sinudarsono. Minangkani purwakane atur kawula mboten kesupen. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken hamuji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Biqulani alhamdulillahirabbil alamin. Dene alhamdulillah wonten hari kelanggenan punika kula dalah panjenengan sedaya saged makempal adhep ajeng wonten ing griya ngriki saperlu angestrani punapa ingkang dados hajatipun Ibu Warsitah. Alhamdulillah kanthi kawontenan wilujeng lestari widodo mboten wonten alang satunggal punapa. Iwantene ingkang kalih sholawatullah wassalamuhu bikelun Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mugi tansah kunjuk dumateng rasanipun juan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pangajab panuwun mugi-mugi kita sedaya tansah kaken dados umatipun ingkang tansah nampi barokahipun wonten alam donya menika langkung-langkung sesafatipun benjang wonten yaumul qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak ibu sahyaning pirawuh ingkang saduhu kinurmatan, nyuwun sewu keparunga kawula sumantaka mangersa gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben sami sekeca anggenipun pinarak anggen panjenengan pinarak saha aturaken pangendikan. Inggih awit mardhapa saking keparingipun Ibu Warsitah dalasan ingkang putra Mas Yudi Mas Kobus. Kawula piniji minangka talanging basa cundhakane atur minangka sesulih saking panjenenganipun kapurih matur wonten arsa panjenengan sedaya ugi nampi pasrah saking pihak kemanten kakung. Ananging saderengipun kawula matur ingkang langkung kathah nyuwun pangapunten ingkang kathah hamba bilih anggen kawula matur minangka mangke kathah kekirangan saha kalepatanipun saderengipun sepindah malih nyuwun pangapunten kanthi saadah-adahipun. Aminangkani sesulih saking Ibu Warsitah kawula ngaturaken sugeng rawuh dumateng Ibu Suharti dalasan sedaya rombongan saking tlatah Munjungan. Ugi ngaturaken agunging panuwun kanthi rawuh panjenengan dadosaken bombong saha bingkai manah ingkang salajengipun monggo dipun sekecaken anggenipun pinarak. Ugi monggo sugatan ingkang sampun kasedayaken menika dipun dhahar, dipun rahabi, dipun sekecaken ngantos sakcekapipun adicara wonten ing pawiwan ingkang prasaja menika. Ugi minangka sesulih saking Ibu Warsitah kawula nyuwun pangapunten kanthi ingkang kathah saking sedaya kekirangan kalepatan inggihipun nampi rawuh panjenengan sedaya. Hamba bilih wonten aruh ingkang kirang anuh mungguh ingkang lungguh ingkang kirang mungguh kirang sekeca ugi kirang anyekapi. Ugi nyuwun pangapunten niki wau kranten papan pinarakanipun ingkang kirang sehingga anggenipun lumebet panjenengan boten saged sareng kabeksa menika gendosan. Nggih pangapunten ingkang kathah kranten kawontenan panggenan ingkang kirang wiyar. Nyuwun pangapunten ugi saking sugatan ingkang kirang mahanani dumateng penggalih panjenengan sedaya. Kawula minangka sesulih saking keluarga riki nyuwun pangapunten kanthi sak kathah-kathahipun. Ugi salajengipun minangka sesulih saking Ibu Warsitah sak keluarga sedaya ngaturaken agunging panuwun kanthi sak kathah-kathahipun kanthi sedaya sumbangsih panjenengan sedaya. Senasa kala wau dipun dawuhaken bilih rawuhipun wonten ing griya ngriki mboten beta napa-napa. Kala wau kula tingali para sinuman nggih kathah ingkang dipun usungi saking radosan menika
Ugi keluarga ngriki Ibu Warsitah boten saged bales kanthi balasan ingkang sabobot saimbang kalian punapa ingkang panjenengan paringaken dhumateng keluarga ngriki kejawi namung saged ngaturaken matur nuwun kanthi irian doa jazakumullah khairan hatsira. Mugi-mugi sedaya amal panjenengan sedaya pisumbang panjenengan sedaya sih kadarman panjenengan sami katampi wonten asmanipun Allah Subhanahu wa taala asal piwales kanthi ingkang kathah ugi mbekta barokah manfaat fid dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ugi kula wau saking pihak kemanten putri kakung nggih sampun amasrahaken putranipun Nak Tatak dumateng keluarga ngriki. Paramila kawula minangka sesulih saking keluarga ngriki kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah dipun tampi Nak Tatak sinten Nak Tatak Tatak ya dateng keluarga ngriki ugi dipun akeni sapenuhipun dados anggota keluarga wonten nriki ugi badhe dipun didik dipun gulawentrah kanthi sak sae-saenipun kanthi sak mampunipun kanthi harapan mugi-mugi Nak Tatak menika mangke ing tembe saged dados kepala keluarga ingkang sae saged mbekta keluarganipun tumuju dhumateng keluarga ingkang sakinah ingkang mawaddah warahmah keluarga ingkang sejahtera zahiran wa batinan donya akhiratipun. Ugi salajengipun mekaten ugi Bu Warsitah menika masrahaken putra putrinipun Nak sinten Yuyun niki dipun pasrahaken sapanunipun dumateng Nak Tatak gandeng menika sampun napa dados garwa panjenengan sami ya panjenengan menika dipun pasrahaken sapenuhipun dumateng panjenengan didik panjenengan arahaken dos pundi ampresainipun ibaratipun Tegal lan sawah ngoten dipun pasrahaken sapenuhipun paculana gebyahana tandurana piye amprih asile nggih. Nggih beneran niki mumpung menapa Jawa tasik wonten nggih ndang dipun garap ngoten mawon nggih ndang metu asile. Ngoten Mas nggih. Wis ora sah disabari, wis digarap meneh nggih metu asile insyaallah tiyang sepuh niku marem lek putrane nggih ndang gadah momongan ngoten. Nggih. Kawula minangka sesulih saking keluarga ngriki ugi nyuwun panjurung donga panjenengan sedaya mugi-mugi kemanten sarimbit anggenipun bangun Bali Wisma menika sageta tansah pinaringan rahmatipun Allah sageta tansah tentrem ayem jenjem marem tansah atut runtut areruntungan ngantos kaken inen ugi benjang sageta pikantuk pituas omongan ingkang soleh ingkang solihah ugi pikantuk rezeki ingkang kathah ingkang lancar sehingga saged bangun keluarganipun kanthi keluarga ingkang sejahtera bahagia donya akhiratipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ugi salajengipun hamba bilih sak paripurnanipun adicara menika mangke Bapak Tukiran ugi Ibu Suharti dalasan sak rombongan sedaya saking munjungan ngersakaken kondur Ibu Warsitah sak keluarga nderekaken sugeng kondur sugeng tindak mugi-mugi tindak panjenengan sedaya saking griya ngriki ngantos dumugi dalem suwang-suwangan tansah pinaringan slamet wilujeng kanthi boten manggih halang satunggal punapa sehingga saged pinanggih keluarga ingkang wonten dalem kanthi wilujeng bagya mulya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ugi nyuwun paestu panjenengan sedaya mugi-mugi sak paripurnanipun adicara menika mangke Ibu Warsitah sak keluarga sedaya
sumrambah warga masyarakat iki sedaya tansah katenggo kawilujengan karaharjan katentreman tansah pinarahmatipun Allah selamat dunya selamat akhirat Allahumma amin ya rabbal alamin. Wabilih mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah kakirangan kalepatan kawula nyuwun pangapunten kanthi sak kathah-kathahipun. Akhiripun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih sampun pun tampi dawuh pangandika pasrah. Bapak Ibu berlenggah salajengipun waosan astunggal puja waosan doa. Kula nyuwun dhumateng penyanipun Bapak Tulus keparenga maosaken doa mugi-mugi kanthi waosan doa menika menapa ingkang dados sedya kita sesarengan tansah pikantuk ridane Allah Subhanahu wa taala. Sumangga khususan dumateng kemanten kekalih Syaikhulillahil Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma alif bainal arusaini kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim sallallahu alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidatina Khadijah al-Kubra. Allahumma tawil umurahum as-sahih jasadahum mawaddah wa rahmah warzuqnahum dhurriyyatan thayyibah waj'al hayatahum ziyadatan fil khair innaka 'ala ma tasya'u qadir bil ijabati jadir ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma ij'al auladahum min ahlil ilmi wa ahlil khair minal ulama'il amilin wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. Barakallahu matur nuwun Bapak Tulus sampun maosaken doa. Bapak Ibu perlu kamingan menika mangke kalajengaken foto-foto saking keluarga munjungan rumiyin. Sak sampun ngaten mengke minangka tandha paripurnaning adicara menika panjenengan menawi ngersakaken kondur mangke mantenipun bari kabedhol dhateng Wipara Ngajeng lajeng saged tanggap asta salaman kalian panjenengan nderekaken kondur panjenengan. Makaten Pak Bu nggih. Langkung rumiyin monggo keluarga agung saking munjungan foto rumiyin sareng gentosan kalian pinanganten. Monggo. Kula suwun mangke kangge nglengkapi dokumentasi. Monggo. Nggih. Monggo. Ambo bilih panjenenganipun Bapak Tukiran sekalian Ibu, yanipun Bapak Ibu Warsitoh sekalian Mas Wahyudi sampun saged jengkar saking palenggahan. Nggih. Mbok bilih keluarga agung saking munjungan taksih ngersakaken foto sarengan ugi kalian Bapak Tukiran sekalian kula sumanggaken sumangga ngantos sak paripurnanipun dene mangke minangka tandha cehna bilih parigan menika sampun paripurna. Mbok bilih pinanganten mangke sampun kabedhol dhateng Wipara Ngajeng badhe inggih ngaturaken pakurmatan kundur panjenengan. Kula ingkang pinitados minangka pranata adicara salebetipun ngaturaken lumampahing tata upacara wiwit ngantos wekasan temtu kemawon kathah kelepatan saha kekirangan kula namung nyuwun sih lumunturing samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya ing wasana saking kawula kula cekapi semanten salajengipun badhe kalajengaken dening pun Mas Tumin kalian Amandu hiburan campursari saking Mas Koko elektron campursari ingkang mijil saking
tlatah Desa Slamates Kecamatan Dogo. Mekaten billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.